Walah. Jadi mu prank-e apik malah ngentan gampang anyar. Aku sampai kaget, saiki lo manu iwak entah doyan saiki. Saiki mosok. Ya sapa? Iwak entah doyan de. Aku meneh arep nyegaki dhewe isin, aku enak wong-wong lah aku. Lebatur. Lebatur kacane. Elek bature ya. Bature. Ora dikroyo kacane akeh ngono. Dikurawani kan wong muda. Jarno. Wis ngono kuwi lho. Enggak njot njot muput. Ben ketok sregep lek dideluk iki. Para relawan-relawan tukang gali kubur. Oh, koro-koro. Tapi supisu ya jenenge koi. Tenanan. Bosnya sapa? Bosnya bos apa sih? Alah. Jangan kecelak jalan. Wen. Hai. Itu tak niku to, Mbah? Alit niku to, Mbah? Wabeh kuwi. Oh. Iki udu terus semeni. Semeni. Iki lho, gede iki lho, Mbah. Kayak poncotan. Poncotan lor kaya ora. Ya lor bebas lor. Etan kae enek pojokan kae sitok. Lor rada adoh. Adoh tapi. Etan pinggir kali kira enek. Oh, pinggir kali kan. Ora kuwi dhisik wis meh mati kok ndak sida ya. Buang kae. Ya buang rawak. Ya dadi sate kae cagak lampune pring ben ra gabuk. Sending. Cagake tungane. Wesi napa cer? Eko kuwi garu 1000. Wis dicepne ambek kan. Heeh, oh, wesi. Cepne ambek opo? Garep. Wesi. Garep. Pak, pak, pak. Gal panis jane rada awet. Ayo. Gelem. Tarik sis. Tarik sis. Eko. Wes sak kebalan rasakno. Wes sak meter. Wis tembu iki. Oh, antar ya ustad lo, Bro. Iki kok datang kok aku bareng tak sok. Iya, iya. Triyo ustad dadi ngene iki lho, empuk penak dudukane. Iya. Heh? Iya. Lah aku sirku ya ngono. Lha kowe ra konsumsi kok omahe. Ya, duo kok kesusu kok. Disulung nek kali ngono padha. Ora, kono. Digobale to nek arep digawe apa arep. Dibane gobale lho jukene kene lho. Aku isuk ngelo mare. Foto wong. Ya terbelone. Kowe engko yo paling durung jalan kok kan. Durung sing wani. Oh, yo mbono. Ya lek digawani. Kali jajan kok. Ora. Lah ora kok ngerti kotake sakmono terus iki pas nyukae. Gae. Pesen kono. Surabaya ketigaane penting kok kono lho. Oh, Surabaya ye. Walah. Lampung Darjo. Oh. Oh, aku kayak cedok ya. Sopo kayak anake kayak pas teko ya. Pas wah dhewe anu ya nguli kae ya kok ya dung nguli telo ya pas goyar kae kancu kok nyuting aja rego kok diajo sik oh tak syuting ya aja lha ya kok aja tak syuting ku cetek ora munggah iki kok cekelno lha aku keruk-keruk biasane ya iki lha regala kan kancu wis kena ndak wani ayi wani aku gen ketok gancu iki delok sama iki Joko iki delong iki ngeruk sak meneh sik penting kok sakmono wong loro. Dre antri ora oleh-oleh kok. Ya. Pacut cekeli ngene ya sik. Dul ejel iki. Jaluk. Gajine sembarang ora. Ora ejel. Mana nah kita antri rebutan mau. Apa lek parek ora ngono kuwi no. Ngono. Sing rupane ora ana lho. Enak ngono kuwe. Yo ngono. Sak isamu. Eh Bang, gantian Bang. Kok cekelne HP-ku ya Bang ya? Bang, teh Bang, tak ndelok sabar piye anu ne. Benak dong. Gua genteni ya. Oh Bang. Gantian Bang. Gantian, gantian dong. Jering gancu. Gancu sing gancu Mas, ngapa to sih? Gancu, pilihan dia ning gancu. Pilihan ning gancu. Dan anu aku dah. Lah sing lupa dire mesakne ngono. Sing sentimen niku ngono asline. Ya apa kok sentimen aku ora bener. Eh? Oke, tahu. Kau ini. Ya, ya, ya. Orang lokeh. Jangan menggah. Mungkin mungkin mungkin. Tak meter coy.
pas nih tengah-tengah iki ayang-ayange. Beduk coy. Beduk beduk. Tak pinjo ping telu, enek telu ganto wis mundak. Lho tidudone 80 persegi wis angel. Tapi kok miring ya? Apa miring. Wis cetek. Wis 10 wis angel. Apa? Lek langsung budal mestine yo ndang teko. Ya aku wis ngabari Sore. Sore kok. Yo. Kek bagiane mengguru lebu tok kek. Apa nuranya kok sore kok male bojone diku. Kis, kis. Bagiane apa gawe lebu kae apa? Adep ngidul, Dur. Nih. Wong loro mesti lebu. Bagiane wong loro. Kok gledek iki. Madep ngidul, Dur. Tapi kok ya didek-idek ya kene. Nah, madep ngidul. Nah, senyume iki senyume. Dah, pesen. Ya, kene terus ngadep nalon. Pas iku. Kamurane ra beset. Pas. Ding lho. Nek Lukur aku tak kira kau embung gitu. Kalau mancing lukur gatal. Mau lukur rata segai kira kira tak. Terus sore kira-kira patang gulut ya tekan gir kae. Sampe sing gulut. Aku karo Sodek. Tapi tak serang ini Wah, teko Banten. Teko Banten. Serang Banten. Kok ngono pawangan ngono. Tak malian. Ki ombo men to. Terima utang kuwi lho. Iya to. Aja mbok ngkret lho, manut kuwi lho. Engko mbok ngkret nek seneni wis tak Iki wong loro iki. Ndak opo. Karo kowe. Iki lho, apa tejel? Kok wong loro iki? Karo kowe. Ya cok mecah wong loro jejer lho. Ora. Padhe karo iki padha dene lemune. Ora sak ganjel. Ora sak ganjel. Ora sedeng. Lah iya. Trio pedine anake kok kono ya sak munuh kuwi kok. Aja duduk lho, aja. Pedine sing plituran gila apa emas lho. Eh, kok liwat cegaten sik. Ukuran. Ukur sik. Tapi wis bar duduk lho tapi. Dilinggiskan. Dilinggiskan. Kok dilinggiskan iki piye iki bocah iki? Wah, piye karepe. Aku dhewe tak pesake tuku. Enek tawone dengan. Duh. Lah, gak pengen ngeramal bojone. Ramalan bojone ran lho. Rengga dhewe kae lho. Ramalan bojone ran ya aku ra timbane bojone Sukari. Kae gancungmu. Awas kabel. Aja dilas. Aja dilas. Arepi lho, ngesno.
Yo. Hol kaget. Tapi gembore, Gus. Anu, Gus. Gembore. Sik no. Gembore, Deng. Deng. Deng kon gembore lho. Deng. Deng, kon gembore goy lho. Gembore goy lho, kos-kos jere. Kudu resik. Aku nengeng. Ambekane Senin Kamis jan. Kon gembor ae. Senin Kamis jan. Ngono resi. Disumpeti. Terus dia dibrosong sak dipitil wi resi. Kae pitung opo kae? Pitung tawon sing nanti keselamet tenang. Resik. Ora minggu aku jamin resik. Antani kuwi iki ora. Wah ding-dingane ning dihae tangane samene adi. Yo pegane nyekel pacul lho kok pacul sabu. Guys, sakrep guys. Meneng ae iki. Teteh meneng ae kene. Ngomong. Nek guru nyekel tok. Ombe nono. Ombe nono. Aduh. Wes. Es boyoke wes boyoke ambar boyoke lho wes loro butuh lah lar kae boyoke kuwi lho padut wes krok krok wes lore kae lor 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 kae hey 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 opo iki aduh krok bol iki berat larikan diri angel lah ngene iki gur senyaking mau sirkular sik ngono. Lah engko kidul ya ora kerak malah ora kempot ya ngono kidul. Kudune aku marahi kudune sing penak sik sing idul kuwi lho. Koyo nak mbahmu kuwi. Atos sira sing alurke angel lho, Go. Sing alur puok. Mables-bles. Oke, sekian dulu. Terima kasih. Nah, lah ngono kan bagane sing penak. Aku mau nyepi yang lewat atas lah. Lajari kowe engko. Jangan lupa like, comment, subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.